pertanyaanku mung siji. Apa? Nek anu aku mbek bojoke biasa ya. Iya. Nganten ngono kae. Lah terus iki sing kakung nggih polisi, sing putri nggih polisi. Iya. Kuwi sopen kira-kira nyambel berarti. Lho, amane terus masak jangan menir. Lho, nek polisi, pejabat atau dawuh jabatan polisi kuwi nyambele ora umume kaya wong-wong ngono. Dhewe nyambele lebih tegas dan lebih disiplin. Karena beliau-beliau itu mengayomi. Nah, aku kae iki kakek urusan nyambel. Aku kae malam pertama. Iya. Iya to. Aku bojoku kuwi. Kenapa? Kan bojoku ya duwe adik to. Iya. Ngono kuwi anggere-anggere aku kan ya kono ngomong adike. Ya tak anteni rantang ke kiri turu-turu adike aku. Aku terus nang kamar. Iya kuwi. Tak lebi tok ora tak kancing. Aku wis nang kene. Aku ngono to. Nanti bojoku ya paham. Seiki rung turu. Nek wis kode. Berarti arek kode. Yo malam pertama aku anggo wis cedhak ya kae. Iki nek wong biasa kaya aku mek bojoku lho. Terus sipil nguwi pak-pak ngene. Iki wis tandha. Tandhane piye? Nek polisi piye lah aku pengen polisi yo tegas to. Syukur. Ngono. Malam pertama yo. Iya to. Misale kowe dadi anu. Kowe dadi aku itu kowe wedoke. Kowe bapak rek. Mateng bereng kok mateng ki urung teko kono sih mateng ku guri-guri kowe dadi Dik Farida aku Mas Giyu ya ya kowe misale bojoku istriku ya ah bocah ki ra iso dadi bojone polisi kowe iki urung tau digendak polisi aku kowe dadi Mas Giyu kowe nyelok aku dadi Mbak Farida ya matanem aku ning kene iki lho aduh prono celok aku istriku siap suamimu siap suamiku kamu sudah siap siap buka siap ayo kita mulai oh iya parakin bayang disiplin polisi soalnya pendidikan militer ya lama paham Mbak Farida sini masa dong kowe kok gak iso tegas belas to aku ora tau aku jane ndek piye wis diwakil kepala polisi aku ya mau dadi polisi lho piye to gak seneng aku seragame lho seragame ya malah apik ngono kok resik opo aku digawe plastikan ireng mbek putih aku mau kuwi polisi apa polisi tidur kok gak jodi lho ya ora apa-apa genep kok 3 tahun gino kak penyet kowe omongan yo cel kowe nek tak takoki bab masalah kepolisian masalah polisi mau polisi apa bedane polisi karo maling wis cedak-cedakan nek trai oke lho ente iki lah maling iki yo anu pelanggar hukum polisi iki pengayom lho kok bumbu iki paten yo ngono gak salah lah iki CSD paham lo jawaban koyo ngono kuwi ente iki lu cepet ayo Lah bedane polisi karo maling apa bedane nek disiapno polisi nek disiapno langsung lumpuh. Maling nek disiapno bidone langsung melayu. Oh iya. Dulu ora kowe dah. Iki angel kok kandhane mok ora iso-iso kok. Lah kok melayu? Lho, anane iso melayu perkara nek sikile. Anggen duwe sikil mesti gelem melayu deh. Lho, monganmu sing ape? Lah nyapot nek iki kursi meja yang di sikil ora melayu lho. Ngono kuwi omongan mbek sing wong pinter ngene hati-hati ya. Jebes. Wong pinter ndase ndek enek to piye? Lah timbang kowe. Kenapa? Wong ora urut. Ora urut piye? Wong iki umume ya berendah gulu roh awak, sikil. Lah kok berendah kok roh awak. Lah gulu ku ndi? Lembur. Mek iki ya gulu. Oh, gulu to. Lah mbok kira, tak kira getar ngono to. Getar iki bayi to piye kok e? Oh, karuan meja ning sikile ya ora mlayu bergetek meneng ae. Kenapa kok bergetek perkara meja iki benda mati dari kayu? Oh, nek benda mati. Benda mati orang ora mlayu. Dadah motor ku benda mati apa urip? Benda mati. Lah ku biater lho. Ya. Ya ngomong sing hati-hati lho. Piye lah aku kok ketok goblok men aja. Jane goblok. Goblok ibu kancane. Lah jane ora ana liyane kuwe. Anane motor banter ki perkara iso mlayu nek mesine. Anggere nek mesine mesti mlayu banter. Lah mesin jahit ya. Kayak nek mesine ya nenggon. Kuwi to mana sing jahit.
ora terjadi-jadi ya pelanggaran jelas kok mati. Tapi anane mesin jet gak mlayu perkara dipancal aku sikir anggere dipancal mesti meneng muser. Apane bojoku tak pancale minggat kok. Ber, mbok pancal ndase kok wae mesin. Niki lho wonten presiden-presiden ayu-ayu spek ora ae. Kowe dino iki kok modele kok uang. Lah menawa awake dhewe presidene model dipegrat. Piye lah panen otoman iki? Aron suasana. Ora ya medhe kejadian iki kronologisnya. Kemarin yang punya terop dan panggung. Dulunya memang sudah terkonsep untuk panggung ini mestinya di sebelah utara dari Pak Sudarsono. Oh, mriko, sindene mriki. Enggak, maksudnya malah atuh men. Panggung iki lho jane diene kono. Ning pada waktu digawe den trake digawe karo Bu Sapek karo Dret dikek neng ngene iki dulu dalem. Akhire rumpok kok ngene iki. Lah makmu sesek apa londok e? Sing sesek, iki seneng sing sesek sithik to, Pak. Ki apa tuh kok sesek mbek londok iki? Lah kowe ditakoki sesek mbek londok seneng ndi? Nek arepku ya seneng sing longgar londok ngono kuwi to, Pak. Oh goblok botak iki. Lho, maksudnya pergerakan kita tidak terbatas, mau goyang, mau joget, enak gitu lho. Heeh. Lah pertanyaane ra ngono. Pertanyaane piye? Kowe seneng sing sesek apa londok? Ya londok to, Mas. Lah aku ya sing sesek. Lho, penake piye sesek malah umpel-umpelan wong mirsani ora penak. Maksudnya nek udan ki hangat ngono dhewe kok. Ki sesek apa to ki? Heh? Pikiran mau jauh kuatnya loh kayak gini aku ratau untuk pikiran resik, rusak lah jajah loh mereka akan MTQ di blok jadi ini kronologi kalau jane mono setelah programnya gue lor kono harusnya di sana ya. Dong nah, itu nanti ada ke sini jadi penonton enak gak seperti ini jadi sebelah sana terus ya tak, kowe iki lho dadi apa? Bayane ngatur-ngatur. Sing di omahe biasa kok kowe ngatur nete-nete. Sing ngene, salah sisi penyanyi ini tiba-tiba nonton pro.